Monggo kanggo sing dulur-dulur sing pengin beksan, monggo. Bilih kang sampun nampi sampur Pak Lik Giro. Kasuwun jumeneng. Lan ugi samangke sak bibaripun wonten wisa tresna lan ninggal katresnan iki uga wonten katresnan sejati lagune dangdut. Terus bar niki kalau mangke Bapak terima prasetya. Nggih sing nyuwun iki mau Mas Manten. Mas Manten. Dadi katresnan sejati. Niki ya paling mboten ya nunggoni sampai harus niku harus Pak terima prasetya. Pak karo Mas Tarwi. Iki tak dadek cara piye yo? Sesepuhe seni kartes ngoten. Cara lek nyencang ki rada siset. Pak Mulyono dos termasuk ngoten Mas. Mbah Mul. Mbah Mul. Nggih, lan ugi Pak Markani. Tanpa piyambake ngoten iki seni wonten ing kartes mboten saged regeng Mas Tris. Terus lan ugi niki Pak Sarip saka Mojosari. Nggih. Bakul bakso Pak. Oh, bakul bakso Bapak Salim Mojosari. Dhewe ngampiri lek malam Minggu awake kan ATM-e cair. Terus ya rawuh ngoten dalemipun Pak Sarip. Oh, ngoten Pak Sarip iki. Bakso sing paling murah ning enak. Murah yo murah kapi tapi yo enake pol. Nggih. Niki monggo. Ndoaini monggo Nduk Cahayu. Iki lagune bisa tresna. Anggo terus ninggal katresnan. Ninggal katresnan Nduk Dila karo Nduk Lilis. Lilis kok titis to. Nah Lilis. Titis ki sing kono kae. Nggih. Kanggo dulur-dulur sing sampun ngasta sampur monggo Mas nggih. Jumeneng nggih. Mbak Umaya dipun timbali Mbak Dila. Bapak Sukeni saking Mojosari wisa tresna. Yuk. Monggo kagem dulur-dulur ingkang sampun ngasta sampur enggal jumeneng. Sepindah balik kagem dulur-dulur ingkang sampun ngasta sampur monggo jumeneng. Yo Dolis Dila. Ye. Jos. Pak Sani. Monggo Pak Sani. Jos. Ya,
Monggo ninggal katresnan. Sajroning atiku sause sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti Dalem Pak Lek Girun. Nyune Bapak Sukeni. Pak Sukeni matur sembah nuwun. Iki saking Sinar Budaya Kedung Kecangkring Pak Durwojo. Nggih, matur suwun Pak Sukeni. Kok kalengan sadurunge pawiwahan menika paripurna. Nggih, ngoten nggih. Lan iki pengen caribit. Niki katrenan sejati. Sing ngaturke sapa Mas Tri? Niki ya diaturke Nduk Susi. Susi, sumangga jumeneng Halimau. Yo ha e o e. He o e. Ho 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 e. Yo yo. Pak Lek Girun, piye Mas Terus? iki ngono untuk season yang kedua. Jadi permintaan para rawuh niki dipun pinangkani. Iki mau ana Dik Susi Halimau. Iki siapa Mas Terus? Halimau ya iki bocah iki sing menciptakan Halimau ya bocah iki. Susi. Susi milik kita loh ya. Ya saiki wis tak ganti. Stella untuk malam ini bersama Bravo Audio.
Nggih sederek saking Gedung Cangkring Mbah Narno matur sembah nuwun Mojosari wonten dalu punika ingkang handherekaken jengkar saking Sasono paharian dalu punika. Tobat Pak Tarwi, monggo. Tobat. Monggo Mas Tarwi. Lagu wajib loh. Lagu wajib Pak Run. Baru Mas Tarwi kok Mbah Trimo. Pak Trimo. Wong urip panjang badan. Ya mriki. Mriki Mas Tarwi. Iyo. Pak Munika matur suwun kaliyan Pak Kaji rawuhipun nggih. Iyo. Padha lakon
maju wonten mriki. Ajeng badhe belajar Belajar Pak Miswan, sampur. Molimpo yo padha singkirana. Magat madon mabuk judi Berjoyo Zaman akhir sajake wis tondo-tondo. Gunung cukup segara amber golek nyawa. Monggo Pak Lang. Boten Asik. titik kang olo ketara. Duh Gusti sudanen Ayo Pak Min. Pak Simin. Sampure sing karo sampur monggo. Ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun wonten paharyan panggung gembira utawi panggung seni wonten dalem menika. Semoga sejuta cinta. Sawan gaya. Monggo Pak Tarwi. Jumeneng mriki Pak. Dulur-dulur ingkang kasa sampur monggo jumeneng nggih. Bapak Tarwi loro tresna monggo. Rapi son pancen aku wong landu mung sakos Monggo ingkang sampun nenepi sampur
Lebih balik kasur tubuh jual dari Sasono Pak Hargiang Sampur dari Sekeduya tresnani nanging aku rabi son duweni tak sanggane tak dimangi lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa mergo sae diurip matur suwun Mas. Matur suwun Bapak Tarbit Juragan Raja Kaya Kaya ingkang mapan wonten Kates Kebon Duren. Kanggo dulur-dulur sing duweni kebo sapi pengin didol Mas Tris. Ora usah bingung-bingung. Ora usah bingung. Sesambungan bae kelawan Mas Tarbit. Tukar tambah bisa, bisa. utawi disade ya bisa. Nggih ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan Mas Tris. Iki mau